Po, Cici pacaran karo Oyen. Po, Cici pacaran karo Oyen. Hai Oyen. Hai. Ya apa bete? Yen. Ini gak nih Cici ya. Cici. Apa? Cici pacaran. Po, Cici pacaran. Pacaran karo Oyen Cici po. Hah, Cici. Pacaran karo Oyen po. Po, Cici pacaran karo Oyen. Cici. Po, Cici pacaran karo Oyen. Mutak guys gini. Mutak kono Cici. Po, Cici pacaran karo Oyen. Hai Oyen. Hai. Ya apa bete? Yen. Ini gak nih Cici ya. Cici. Hampir siapa Cici? Neng di kowe. Ci. Neng ndi? Yen. Yen. Ini datar. Ci. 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 Ini loh. Ci. Cici. Ci. Kowe sedang apa lo Ci? Pacaran karo Oyen. Didenggani Oyen. Yang di boleh lah kau ya nih. Kalau itu jangan mulai. Mulai ya. Ini di Ramadan. Hei, tinggal mulai lah weh. Di, mulai tenan oke kok. Mulai lah pengen mulai.
Hindi. Hah?